Sis Yeye Multimedia kerja bareng dengan Ayo mas, ayo munggah mas. Kene mas. Abel terima kasih. Luar biasa. Ayo kene nang nyumbang mumpung dasar wis gak pati ngelu iki lho. Alhamdulillah. Yo. Yo. Oke, terima kasih. Tinggalkan Resna. Tinggalkan Resna. Mas tangani. Cil apa Gus? Sik. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis sing dipikir kena kudu. Yo bayar. Gak sih. Ora aku dikai arep tapi. Kari manis kurang manis tambahi gula. Ya wis ya wis sing dipikir apa
Bigis. Gula pedot. Ayo goyang yuk.